Piye kahanan Indonesia yen ora tau dijajah? Iki ngono sakjane salah siji pitakonan jenis wong sing ora iso move on. Dadi meh padha karo pitakonan piye yen biyen deknen ora putus karo aku. Senajan ngono ning ora apa-apa, saka pertanyaan iku awakmu iso sinau urip, ngevaluasi hal-hal ning masa lalu kanggo bekal masa depanmu. Padha karo pitakonan piye kahanan Indonesia yen ora tau dijajah. Paling ora saka pitakonan iki awakmu iso dadi ngerti sejarah Indonesia jaman biyen lan piye kudune ben iso dadi warga negara sing apik. Monggo. Sadurunge mbahas kemungkinan kondisi, awake dhewe perlu ngerti apa iku penjajahan. Penjajahan utawa kolonialisme iku sawijining sistem ing ngendi ana negara nguasai rakyat lan sumber daya negara liya kanggo nyugihno negara asale. Senajan ana negara sing maju kaya Amerika, Australia, Selandia Baru, Hong Kong lan Singapura iku sakbenere uga bekas koloni, ning ora ana siji-sijia saka negara kuwi sing seneng dijajah. Pancen ana pro lan kontra soal penjajahan iki, ning sikap Indonesia wis jelas. Awake dhewe kontra karo penjajahan. Iki ngono ana ning pembukaan Undang-Undang Dasar tahun 45. Bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Ing sejarahe akeh negara liya sing nate lan nyoba nguasani Indonesia kayata Portugis, Inggris, Londo lan Jepang. Lan senajan kolonialisme saiki wis ora ana ning penjajahan model anyar kuwi tetep wae isih ana. Apa meneh nek awake dhewe ora pinter. Penjajahan anyar kuwi jenenge konsumerisme. Contohnya awake dhewe sing blonjo ning sing untung negara liya. Awakmu bangga nggawe HP anyar, negara liya bangga iso nggawe. Wong liya sing nggawe game, awakmu sing main. Nah, penjajahan anyar iki ora sadar masuk lewat sing jenenge food, fashion and fun. Balik ning topik, dadi piye ceritane yen Indonesia ra tau dijajah? Yang jelas yen Indonesia ora tau dijajah mula jeneng Indonesia uga ora ana. Lho kok iso? Ngene ceritane. Jaman dhisik, tlatah sing saiki awake dhewe arani Indonesia iki durung duwe jeneng. Jenenge dhewe-dhewe kayata Ngayogyakarta, Nangro Aceh Darussalam, Surakarta Hadiningrat, Siak Sri Indrapura ning Sumatera, Kasultanan Sambas ning Kalimantan, Kasultanan Goa ning Sulawesi lan kerajaan-kerajaan liyane sing jumlahe akeh. Banjur bangsa Eropa lan Londo rene pengen nguasani iku kabeh. Kanggo nyebut kabeh wilayah iku mau, kerajaan Londo ngarani nganggo tembung Netherlands Indie. Banjur ing taun 1847 ana penulis saka Inggris jenenge George Samuel Winsor Earl nulis artikel judule Journal of the Indian Archipelago and Eastern Asia. Ning kono dhek nyebut jeneng Indonesians kanggo ngarani wilayah awake dhewe iki. Banjur ing taun 1850 murite Pak Winsor Earl sing jenenge James Richardson Logan asal Skotlandia ganti U dadi O, dadi saka Indonesians dadi Indonesia. Iki katulis ing jero jurnal Ethnology of the India Archipelago. Istilah liyane uga muncul saka ilmuwan Jerman Adolf Bastian ning jurnal Indonesian Order di Inseln des Malaysian Archipels. Dheweke nyebut Indonesia nganggo jeneng Indonesian. Nganti saiki wong Jerman nek ngarani Indonesia pancen isih Indonesian. Lah banjur jeneng Indonesia dipilih karo pribumi. Pertama kali ini dadi jeneng koran Indonesia Merdeka, terbitane Indonesia Furnishing utawa Perhimpunan Indonesia ing taun 1920. Lan puncake utawa resmine yaiku ing tanggal 28 Oktober 1928 jeneng Indonesia dienggo secara nasional ing Ikrar Sumpah Pemuda. Satu Nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Lah terus kenapa aku kok nganggo basa Jawa? Iki ora kok mergo aku gak nasionalis, nanging luwih gampang kanggo aku ngucapno cerita lan penonton channelku iso memahami penjelasan nganggo basa bentinone. Tujuanku kuwi. Lan kuwi uga gak dilarang. Iku enake urip ning Indonesia.
Dadi ngono lur, jeneng Indonesia kuwi sejarahe dawa. Nate ana pesan berantai sing ngartekno yen Indonesia kuwi saka jeneng Wali Songo. Senajan iki membahagiakan kanggo aku lan awakmu sing muslim, ning nyatane kuwi hoax. Dadi yo gak usah dipercaya. Wali Songo nek isih sugeng mesine luwih seneng Indonesia rakyate pinter-pinter lan ora gampang mangan hoax. Mergo hoax kuwi dilarang agama. Penyebutane hoax ya, ora hoax. Tapi wis kadung ra apa. Bentuk monarki. Kemungkinan kaping pindho yen Indonesia ora tau dijajah yaiku bentuk negarane dudu Negara Kesatuan Republik Indonesia ning kerajaan utawa monarki. Paling mendekati yaiku bentuk kerajaan Thailand, tonggo sing ora tau dijajah kan Thailand. Ning masih ngono, mestine wilayahe ora utuh kaya saiki. Iso wae dadi wakeh kerajaan. Dadi contone nek aku arep menyang Jogja menawa aku butuh paspor. Dadi wilayah Indonesia kaya sing awake dhewe ngerteni iki kan mergo kesepakatan sak benere. Dadi lewat Sumpah Pemuda mau, pemuda-pemudi saka daerah-daerah ning Indonesia ikrar nek pengen bersatu. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Iki cikal bakale. Mula sakwise proklamasi kemerdekaan 17 Agustus 45, wilayah sing maune diklaim Belanda lan dijaluk Jepang iki ganti dijaluk meneh karo awake dhewe. Ning Londo nyatane ora lila. Dheweke balik maneh mbonceng pasukan Nika nganti ana pertempuran 10 November tahun 1945 ning Surabaya. Lan Kiai Hasyim Asy'ari ngetokno resolusi jihad kanggo ngusir tentara sekutu. Tapi ya kuwi masalah pengakuan kuwi alot. Isih ana negosiasi diplomatis maneh kayata perjanjian Meja Bundar, perjanjian Linggarjati, perjanjian Rumroyen lan perjanjian Renville. Wilayah Indonesia ing perjanjian kuwi uga molah malih, uga utuh kaya saiki. Londo nembe nyerahno kedaulatan Indonesia kuwi tanggal 17 Desember 1949. Nganti swidak taun, Londo ra gelem ngakoni yen Indonesia kuwi merdeka tanggal 17 Agustus 1945. Dadi secara politik ana alasane dhewe. Lan nembe gelem ngakoni tanggal kemerdekaan kuwi tahun 2005, tepate tanggal 16 Agustus 2005, sedina sadurunge peringatan swidak tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia. Ora ana basa Indonesia. Dadi nek awake dhewe ora dijajah Londo, menawa ora ana basa Indonesia, ning anane basa Melayu, kaya sing dienggo wong Malaysia, Singapura, Brunei lan Sumatera sisih lor. Basa Indonesia lan Melayu kuwi asline kan padha, ning merga ana gandeng rentenge karo sejarah, basa Melayu luwih dipengaruhi serapan saka basa Inggris. Soale Malaysia lan Singapura mbiyen persemakmuran Inggris. Lan basa Indonesia luwih akeh serapan basa Londo. Contone sepur, kantor, buncis, karcis. Dadi menawane basa Jawa uga dadi basa nasional. Ning ora arti kira-kira melu negara ndi, negara Jogja apa negara Solo apa negara liyane. Alhamdulillah kuwi kabeh saiki dadi siji Indonesia. Ora ana tulisan Latin. Iki ana kaitane karo tulisan lan basa lan bentuk kerajaan sing awake dhewe bahas sadurunge. Dadi negara sing ora tau dijajah kuwi biasane tulisane original kayata Thailand utawa Jepang. Thailand keluar-keluar lan Jepang nganggo tulisan kanji ya. Yen awake dhewe ora tau dijajah menawa wae tulisan sing awake dhewe nggo iki ora alfabet ABCD kok saiki ning iso wae ana caraka lan variasi bentuk liyane. Soale ngelengi yen sadurunge bangsa Eropa mrene awake dhewe wis duwe abjad dhewe kayata aksara Pallawa, terus aksara Jawa, aksara Bali, aksara Sunda kuno, Serat Batak lan sapanunggalane. Prasasti uga ditulis nganggo tulisan sing awake dhewe ora ngerti. Wali Songo kuwi nulis kitab nganggo huruf Jawa. Lan sawise Islam mlebu mrene akeh penggede sing iso uga nulis nganggo aksara Arapegon. Tulisane Arab ning basane Jawa. Kayata Pangeran Diponegoro, bukune kuwi ditulis nganggo Arapegon. Eropa lan Londo ora sesugih saiki. Kolonialisme kuwi ancen radil, nyugihno sing jajah lan mlaratno sing dijajah.
Negara-negara kolonial kayata Inggris, Spanyol, Portugis lan Londo kuwi sakjane wilayahe ora patek luas, ora patek amba lan sumber daya alame uga terbatas. Ning dheweke iso sugih merga ya ki mau jalaran kolonialisme iku mau. Nek saiki awake dhewe kenal perusahaan raksasa kaya Amazon, Facebook utawa Google menawa ora ana apa-apane karo VOC yen valuasine diitung ing jaman saiki. Ning iku urusane dekne, merga masih ora njajah Indonesia menawa dekne ya tetep njajah bangsa liyane. Indonesia luwih maju. Dijajah apa ora dijajah, warga sing urip ning tlatah Nuswantara iki, tlatah Indonesia iki tetep bakalan maju. Ning menawa yen ora dijajah, majune luwih cepet. Bedane ngono ae. Titik start utawa mulaine mungkin ora tahun 45 ning iso wae atusan tahun sadurunge. Merga sadurunge kapal Portugis tekan ning Malaka tahun 1511, Nuswantara iki wis ndominasi sistem perdagangan ning Asia. Dadi kemungkinan industrialisasi lan perdagangan mesine wis maju pesat. Merga awake dhewe wis dadi bagian jaringan perdagangan dunia. Efek paling krasa dadi bangsa sing nate dijajah kuwi ora mung ning babagan mlarat utawa sugih tok, ning uga ning masalah liyane. Dadi selain plaratno, sing paling ora kepenak akibat pernah dijajah kuwi ya ndadekno bodho lan mental terjajah. Wis puluhan tahun merdika, ning nyatane awake dhewe isih duweni mental iki lho, nek gak percaya. Contone video reaction ning YouTube kuwi isih laris. Dadi awake bangga yen diakoni wong bule, isih butuh pengakuan. Padahal asline luwih pinter. Terus nek ketemu bule njaluk foto, awake dhewe isih merasa derajate kuwi luwih asor timbang bule. Padahal nyatane ya akeh sing saka awake dhewe iki luwih iso, luwih pinter. Alip Baktak kuwi luwih pinter timbang Uncle Tigor nek menurutku. Kuwi saka babakan mental. Saka babakan moral uga isih kegawa. Jaman biyen para adipati utawa penguasa daerah bangga yen cedhak karo londo. Duit sing kudune dienggo mbayar pekerja perkebunan utawa kuli sing bangun dalan anyar panarukan lah contone. Ora diwenehno utawa disalurno ning malah dikorupsi. Pengen sugih dhewe lan lali karo wong sing lemah. Perilaku iki ketoke isih kegawa nganti saiki senajan ora kabeh ya. Mula wis wayahe dhewe awake dhewe iki move on. Yen biyen awake dhewe pernah dijajah kuwi wis takdir masa lalu. Ning masa depane dhewe arep dadi apa kuwi tergantung usahane awake dhewe saiki. Takdir gak iso dirubah ning nasib iso mbok ubah. Wis ora wayahe maneh lara ati, wis ora wayahe maneh nyalahno liyan, wis ora wayahe maneh tukaran dhewe. Wayahe saiki ya berkarya miturut keprigelane dhewe-dhewe. Sing iso gawe konten, YouTuber ya gawe konten sing apik, ora usah pamer-pamer donya, ora usah nyebar hoax. Ora usah ngadu domba antarane pendukung A karo pendukung B, mung kanggo ngentokno adsen. Elinga yen awake dhewe iki dijajah kuwi mbiyen merga ora rukun. Mula sing iso tani ya nandura, sing iso bakulan ya sing sregep lan jujur anggone dagang. Sing duwe dhuwit gunakno kanggo sekolah utawa biaya kanggo ngentuki ilmu sing anyar ben nambah skile, dudu sikile, skill ya. Sing duwe anak sekolahno. Tak kira ngono lur. Iku mau gambaran kondisi awake dhewe brande-ande piye yen Indonesia gak pernah dijajah. Nek ana sing kurang ora usah sungkan tulis wae ning komentar. Biasakno diskusi sing positif ya ben ora nggarai cerah. Soale cerah kuwi gawe bubrah. Pungkasan aku pesen tetep jaga kesehatan, merga sak pinter-pintere awakmu, sak sugih-sugih awakmu ning nek ora sehat ora ana gunane. Dirgahayu Republik Indonesia merdeka. Assalamualaikum.